Don nonton Kartika. Ayo kanca-kanca dolanane leren dhisik. Nah, ini gak wayah dolanan. Oh, wayah. Ayo kanca-kanca bubuke pending dhisik. Ayo padha jagok ning daleme Pak Mulyono. Jelali lho ya iya. Ayo tangga-tangga turune pending dhisik. Ayo padha jagok ning daleme Pak Mulyono. Jelali lho ya iya. Kita kok kompak ya. Sing marai larang. Pripun, Pak? Sing marai larang ya iki. Ampun berkata-kata riyen, mengke nek keselek lho jenengan kan nembe madang to. Nembe dahar riyen, kok nek keselek malah nggih to kancane. Sarapan nggih, Pak, yah menten. Sahur. Yen memadang. Karo-karo ambung. Ambung karo. Janur-janur rakun. Gunung Jenggleng. Wis ora apa-apa. Iki jam pira? Wis ora masalah. Sing Jenggleng wis ngantuk. Kembang wae waton. Ae. Gunung. Ae. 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 Lah mbok jenengan cupi mriki sing jenggleng. Bayu iki kesel sedino main ping 7. Ping 6 tok, Dik. Ana tamu Mas dilateni. Pacitan Sarwi. Udan panas capeng gunung hae hae oh ya ho ya ya i ho i ya i yo lo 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 hae ya ya ngono lho de dumateng bapak iki kok sik keseng keseng ora ngono langsung ngono kok langsung ngono ya ora kuwi wiwitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah. Dan gentung-gentung hae hae. Warai. Iya, tak warai. Yeah. Moro nang omahku lho. Rong minggu meroi dadi. Isih urip sregep ngibadah sonek mati ben kusnul khotimah. Hae hae. Ya ngono. Yeah. Siap, jula-juli langsung didangdutke. Heeh. Dumateng Pak Mulyono sekalian.
Lekar pending atau planning yang ke depan Mas Aji sama Mbak Lia seperti apa? Yes. Dirembuk wong loro. Yo yo no. Pating kelekar ngantek jam pitu. Asik wedok ngantuk terus ngajar. Asik lanang guyu karo mateni lampu. Lanang wedok nani nuni nani nu. Ape nani nuni nani nu ape nuni nanu nuni na. Wis sah kumeng agama. Dengar-dengar anak muka-muka. Dan meteng ojo pegatan. Muka-muka sok putrane dadi pegawe. Paling enak yen dadi pegawe. Kerjane enteng tur oke duwite. Iya. Ayem tentrem rumah tanggane. Kekota gocon totonggo teparuni. Beda aku. Amake wong ra duwe. Yo kere. Kancane nuntun honda. Tunggu ke pasar kemadol dek. Oh tindok toh sampean. Beno. Dokmu semlek keren loh mas. Matian wadon. Kok serak tuh suaraku? Ya Allah. Sik mbak protes. Yeah. Kok parianku lah ditok neng loh. Iki loh mbak sik neng. Mas wong ngilu mbak. Iya bos. Dalam. 100 liter ora kamu. Ora dadhe. Disele cilik. Iki bapak iki sing arep sapa to? Iya. Ketoke aku tau ngeruh. Aku seneng sing nganggo gudung coklat. Gudung coklat. Yen tak salah piyangine sregep salat. Pinter. 5 waktu 17 rakaat nindakake sunahe Kanjeng Nabi Muhammad. Bless, bless, bless. Abang. Abang. Beda maneh sing nganggo gudung abang. Sembahyang masuk mandek ing marang pangeran muga-muga uripe ayam tentrem sekalian. Mau njaluk caping gunung saiki dikeki rewel tak iduni raine rika lho. Lah iya, iki raiku dhewe lho. Heh, raimu ora iku. Miku mau tak mati yo, pasti batune entek ketok. Nah, batune entek Mas. Nadian wadon sarato lana mikir peknya aku inomane banyu aja suwe-suwe. Iya, ini nih weh. Gini podo genanya digagrak sigrak ya mas. Iya. Sigrak, gak apa-apa. Ya. Panjang terus nane mau. Bablas ireng manis. Ireng manis. Nah ngono mas, gini podo leh ya. Siap, keripik gedang, keripik telo. Ya. Siap. Oke. Okay. Yang kelingan perisilanmu dulu mas. Iya. Orang apa-apa, kan capek ntar weh. Ya, capek gunung di selindrono kena. Ngomong gak ireng manis, ben podo kena. Ayo, diatur ke Kartika, gak Kartika, gak suka.
durasi masane aku koyo orang dubar. Aku sku dubar lho Mas Ket mau. Sakre bisa soalnya di request iki lho maca dhewe nek drani ngapusi. Sak iki crita kok men. Kok sik iki lho drani ngapusi aku.